wisata ini ke sumur ketinggalan Mbah Sunan Geseng. Bening mesti. Wah, tempatnya sahdu banget. Petilasan sumur Mbah Sunan Geseng. Bening sekali. Lah olehe mung berbes mili isanemu yo jiwa lan raga kuwi iki kudu meru sapa ngoten. Oh, tembunge ngoten nggih, tembungipun niku ngoten. Nah, saras wekdal tiyang daerah Tuban khususipun tiyang daerah Gesing sak sekitaripun niku nggih. Ngiringe niku diulangi kali mbahe mriki nggih menika deres utawi menek siwalan utawi Bogor niku nggih. Kali sambil nembang-nembang tak lilo-lilo ligung itu wau gitu. Nah, lain wekdal kiambake niku pas deres pas menek siwalan ngoten niku nggih leger niku didamel gulung utawi didamel gelari nggih atau sebagian ngoten niku nggih sebagian niku diinum tiang-tiang sak sekitaripun sebagian sing gelari utawi gulung niku disati dateng sak sekitaripun niku termasuk dusun iki sak sekitaripun mriki ngoten nggih. Wekdal tetembangan itu wau, alhamdulillah kita wekdal tetembangan itu wau Mbah Cokro Soyo iku nembang tak lilo lilo lego lontang lantung rino lan wangi hatiku lewo leh oleh kemong brebes mili isane mulyo jiwa raga melu sopo. Nah, pas tetembangan itu wau kebetulan keleresan Mbah Sunan Kalijaga niku lewat kepiring tetembangan iki wau akhire tiyang sinembang niku wau diampir utawa dipadosi kali Mbah Sunan Kalijaga ngoten nggih. Nah, pas kebetulan tiyang sinembang iku nembe deres utawi menek siwalan iki wau didamel kene iki ditangkepi kali Mbah Sunan Kalijaga. Di sana apa maksudnya tetembangan tak lilo-lilo iki wau ngoten pitakon saking Mbah Sunan Kalijaga. Jawabe Mbah Cokro Joyo iki ngoten, wis tak lilak-lilakno anggenku urip iki. Nalika proses aku lelono, nalika proses aku lelakon, kabeh biksu wis tak petuki, kabeh empu wis tak guruni, kabeh wong tuwa wis tak gawe ngono. Tapi aku sik durung metukno sapa sejatine awakku iki, ngoten sing saking jahapan saking Mbah Cokro Joyo iki. Oh, ngoten kisana umpami ijotan utawa ijolan tetembangan ngono piye? Nah, tetembanganmu apa? Ngoten sing pitakon saking Mbah Cokro Joyo. Jawabe Mbah Sunan Kali. Wis tetembanganku iku lilo-lilo tak ijoti la ilaha illallah. Kan nggih. Oh. Terus sak mantune ngoten niku Mbah Cokro Joyo niku sekali. Kali niku wau mantun istilahnya niku nggih. Perkali damel gen digodhog digamel gula utawa digamel gelari kali la ilaha illallah niku wau nggih. Kelerasan temeriku wonton karomah saking Mbah saking Gusti Allah ngukani dados legen gula utawi gelari niku berubah dados emas ngoten nggih. Akhiripun Mbah Cokro Joyo niku kaget ningali gelari dados emas ningali gula dados emas akhiripun Mbah Cokro Joyo kepengin meguru dateng Mbah Sunan Kalijaga niku wau ngoten nggih. Nah, Mbah Sunan Kalijaga monggo nek awakmu kepengin meguru nenggonku ngoten sing saking Mbah Sunan Kalijaga. Tapi ana syaraté. Nah, syaraté napa Kanjeng Sunan? Jawabe pitakon saking Mbah Cokro Joyo. Ya wis nek awakmu kepengin meguru nenggonku, awakmu kudu ngliwati proses sing sak terusé setelah iki ya. Awakmu aja ning ndi-ndi. Tunggoki aku ning Sendang Waru utawi daerah nggih mriki nggih wonten Sendang Waru Gus nggih. Tembiki nggih. Enteni aku ning sak ndure watu nggih.
aja ning ndi tejoko aku nek wis tekan kene ngoten sing saking Mbah Sunan Kalijaga nggih mantun ngoten Mbah Sunan Kalijaga ngengken Mbah Cakrajaya niku tapa utawa basa proses sangkan paraning dumadi nggih temritu niku wau nggih Mbah Cakrajaya niku nggih setya kanthi Mbah Cakrajaya terkenal setya marang guru terus nggih terus Mbah Cakrajaya niku lungguh tukuluguh tukuna po niki masalah pitutur saking kang sepuh Gus nggih akhiripun Mbah Cakrajaya dikengken lungguh cak dhuwure watu niku wau nggih kali disukani cecepan sebelah tongkat sing saka mpring Gus nggih dhateng mriku niku Mbah Cakrajaya ditekeri kali mpring diken lungguh ing sak dhuwure watu gilang niku wau mboten nggih terus nanturi ngoten niku Gus nggih Mbah Sunan Kalijaga narusake lelampahan malih utawi dakwah malih mboten nggih. Entah niku sekitar beberapa bulan entah tahun Gus nggih. Temriku niku Mbah Sunan Kalijaga dakwah karena keliling nembe keinget nembe eling nek gambake niku ngengken Mbah Cakrajaya tapa brata sesuk kali nglampahi perintah sang guru niku wau mboten. Akhire Mbah Sunan Kalijaga bangsa malih temriki Gus konon pitutur saking tiang sepah-sepah dalam tularake tetenjenengan alas mriki niki namine alas punggur Gus nggih alas punggur terus mriki niki namine alas punggur nggih temriki niku riyen niku pun istilah niku mboten sepenthi mboten sepinteno peteng utawa rebyeng Gus nggih setelah mantun wonten niku Mbah Sunan Kalijaga temriki niku istilah niku kelingan jejak dalam arti niku ten putih panggilan ini Mbah Cakrajaya niku wau kelangan jejak niku terus temriki niku wau gue tepuat dosi alas punggur niki wau tapi mboten manggihaken Mbah Cakrajaya sebab alang-alang pun dhuwur-dhuwur ku sudah gaten pun dados rebyeng nggih terus nalika semanten niku Mbah Sunan Kalijaga niku enggak ada alternatif ngobong utawa bakar alas punggur niki wau ngoten setelah temriku niku wau Gus nggih akhirnya alas pun wopo sedoyo pun gosong pun nopo sedoyo nggih tapi temriku niku wau tasik istilahe niku wonten tiyang wonten Mbah Cakrajaya niku ngentosi sang guru niku wau guys nggih kali niku wau Mbah Cakrajaya niku wau dikengken maca ya hayu ya koyong Gus nggih tapi sehubungan Mbah Cakrajaya niku tasik kejawen di dalam arti keislaman daring ini daring mateng Gus nggih tapi sing diwaos Mbah Cakrajaya niku ya kayumu ya kayuku ya kayu ya kayuku ya kayumu nggih akhiripun Mbah Cakrajaya dalam sedaya pakaian pun gosong nggih awak sebagian nggih wonten gosong wonten mboten Gus ngemasale kobong niku wau nggih ditangekke Cakrajaya aku ndang tangyo aja berlarut dalam semek niki nggih terus akhirnya ditangekke nggih Mbah Cakrajaya niku kali besok kali jaga nggih nek sebab ngene Cakrajaya tak golek gak metukno sampai kabeh wis gosong akhirnya Mbah Sunan Mbah Cakrajaya disukani gelar Sunan Geseng. Sunan Geseng. Terus niki istilah kopi tetu saking tiang sepah niku Gus. Terus istilah niku mring sing setunggal dam tetenger niku wau Gus nggih. Iku ngantos dados barongan Gus cara tuban. Oh, barongan. Nggih. Saking suwine. Saking suwine niku niku wau. Terus Mbah Cakrajaya niku teng tengah-tengah barongan niku wau dalam kobong niku wau nggih. Utawi cara bahasa kanca-kanca kidulan kuwi biasa nek Mas Mestari greng ngoten Gus. Padahal iku bahasa barongan ngoten. Terus temriku dobong pun istri wonten pitutur malih niki ngoten nggih. Sebab barongan pas diobong niku mulini seng Gus nggih. Pas wekdal diobong kali Mbah Sunan Kalijaga, makane Mbah Cakrajaya disukani gelar Sunan Geseng wau ngoten. Terus niki penakwilan saking pitutur dateng tiyang sepah-sepah niku wau. Nah, sedangkan panggenan sing didamel iki miturut saking tiyang sepah-sepah mriki Gus. Dalem nggih saged dalem nggih nembe. Mulai riyin nggih pun sumerep temrik teng daerah mriki mungkin daerah selatan ke barat niku wonten panggenan sendang Gus. Nek mestane mriki sendang waru utawa sendang gaib Gus. Atau sendang niku sing disumerepe niku namung lari-lari angon wonten. Nggih. Atus temriku niku nggih wonten sendange wonten napa nggih wonten mring gesinge ngantos sak niki insyaallah tasih sedoyo Gus ngoten. Atus
mekaten caking pitutur pitutur saking tiang sepah dalam tulurakan tentang sederes-sederes doyo nggih dening masalah kebenaran hakiki ke wallahu alam wallah setunggal Gus nggih telaten lan setiane dateng Bathakrajaya niku ndadekno kekasih Gusti Allah karena Cakrajaya niku setia marang guru nggih patus gurusan sejati akhirnya kiambake dados dados warine Gusti Allah dalam proses niku wau akhiripun kiambake niku karena keluguan kiambake karena kesetiaan dateng kiambake tapi nominalnya kiambake sakit sakit istilah memberi memberi cara memberi cara ekonomi dateng tiang-tiang mriki sak sekitaripun dalam memproses membikin legen sing saking siwalan kewau oh sultan legen kayak gitu nggih terus sak dereng niku sak dereng niku Mbah Cakrajaya iku pun terkenal ngoten-ngoten niku terus nggih tapi kiambake niku karena kesetiaan datang guru niku wau akhiripun piyambake dados kekasih Gusti Allah dalam arti waris sunan keseng sunan keseng waris atas dalam kesimpulake namung bahasa niku ngoten dene masalah ketembangan tak lilo lilo niku wau ditukar dengan la ilaha illallah niku wau nggih niku saking pitutur pitutur datang tiang sepah-sepah nggih masalah dalam ginate tangga datang mulai saking tiang alim tiang nopo insya Allah dan sampai tanggapi tapi rata-rata merikin ku namine ku Mbah Cakrajaya Mbah Cakrajaya madan gini atau si miturut warga warga desa Gesing meriki nggih sak sekitar itu meriki nek alas meriki niku namine alas punggur alas punggur alas punggur ngoten atau temeriki niki dados istilah iku mulai riyen ngantos saiki dikenal lumane Gus nggih. Oh. Dados dikenal lumane mangkane insyaallah dados adat tradisi temeriki ngantos sak niki tasik dipun lestariaken Gus nggih. Termasuk wonten bahasa barian, wonten bahasa sedekah bumi, wonten bahasa khol ngantos sak niki insyaallah tasik dipun laksanakan ada temeriki kuatah Gus, ada teteng basuhan geseng niki nggih. Dados tiyang kenduren teng napa insyaallah niku wonten mawon wonten niki ninggal saking adat-adat ngoten niku nggih. Atuh to mriki niki mangke nek mboten leres mangke dipun leresaken dadi kesimpulane kesimpulan dhateng dalem niki pripun mriki dipun sikapi ingkang sae wonten nggih nggih nggih. Terus menawi kok mboten sae nggih mangke dipun klarifikasi pripun saene masalah dalem ngungkapake ngoten niki mboten sesuai dengan sejarah terbuku yang tertulis niku mboten Gus nggih. Masalah ketika proses melampai Mbah Sunan Kalem proses Mbah Cakrajaya saking Mbah Abah Sobib Jeporo mestane mriki Mbah Syekh Lelono Gus utawa Syekh Lakon ngoten kados sing ngoten saking Mbah Gus Ali Masuri Tulangan Sidoarjo dalam nate suwarta mriko Gus nek mriki niku mestane niku niku Mbah Sunan Mbah Wali Tuwa utawa Mbah Sunan Kayu masalah pas ketika wiritani saking bayai maskur Jeporo insyaallah jawabane nggih ngoten gitu. Terus Mbah Cakrajaya niku unik Gus. Terus kathah kelebihan-kelebihan ingkang dipun sembunyiaken dhateng Mbah Mbah Cakrajaya niku ngoten. Wonten pitutur malih Gus nggih. Nggih, wonten pitutur nggih. Sanes wekdal nggih, sanes wekdal nggih. Niki sak sanes dalam proses perjalanan nih Mbah Cakrajaya nggih. Nggih. Dalam proses perjalanan saking Mbah Cakrajaya nggih. Niku sanes wekdal piyambak iku nate nderek warung Gus nggih. Nggih. Nah, pas pas wekdal niku sing gadah warung niku istilah niku ketelasan toyo ten gentong-gentong niku sami ketelasan, kayu bakar niku ketelasan. Nggih. Atus temeriku niku sing gadah warung niku istilah niku rada bingung. Nggih. Masalah mbintik ada wonten tamu saking kerajaan ngoten nggih. Nggih. Wekdal niku nggih akhire kelaresan temeriku niku Mbah Cakrajaya niku kepireng kados tiyang sing kang gelisah kewau ngoten. Nggih. Akhiripun Mbah Cakrajaya kepireng ngoten niku tanpa disadari sing gadah warung niku mlebet nggih. Pas pemlebet pas medal teng dapur ya, kayu bakar pun tumpuan, gentong sing sasat iki pun terisi sedaya ngoten kuwi. Nah, temeriku niku akhire sing gadhe warung niku rada kaget. Ki ambek ngebikan mboten wonten mari-mari kejaba piantun iki. Akhire ditangkepi. Lho, ki sanak niki sinten? Akhire ki ambek ngaku ki ambek Cakrajaya ngoten. Lho, berarti sampean sing sinten ya ngoten nggih. Mbah Cakrajaya niku pamitan malih Gus lelakon malih nggih, lelampan malih.
tapi piyambake niku adreh kelebihan niku kelebihan Tiang. di Sumerepi tiyang akhiripun Mbah Tokrojoyo niku mundhut duka gedebok duka napa Gus temriku niku disapake nggih duka wonten pitutur nggih pas kelarasan gedebok sing dilabate Mbah Tokrojoyo niku wae nggih berubah dados wujud tiyang ngoten nggih tapi pun kapundhut dan kapundhut ngoten Gus nah masalahnya apa Mbah Cok Rojoyo kok kawedan kelebihane utawa niku di Sumerepi tiyang ngoten dados piyambake niku ngatur damel ngoten terus ke akhiripun piyambake niku lelakon malih utawi melampah dalam proses perjalanan kiwau ngoten Gus niki pitutur saking tiyang sepasang Gus nggih wonten pitutur ingkang ngoten niku nggih terus kata sejatosipun nggih sejatosipun istilah niku pitutur-pitutur datang mriki ngatos sak niki-niki dalam tasik simpulaken tasik kumpulaken ngoten gitu. Terus kados ten mriki niki Gus mulai saking proses proses riyen niku berupa cungkup nggih. Gitu. Setiap tahun ki wonten wonten pas wonten sedekah bumi nggih. Gitu. Dados jaman londo mau ten mriki pun wonten sedekah bumi ngoten. Ngatos wonten barian nggih. Gitu. Ketemu wonten barian uduk wonten barian kupat muar kok wis macam-macam.